Mboten, kula niki lho Mbak. Ya Allah Gusti Ndara minggu Kak Madi. Heeh, aturan lenggah nggih Ndara nggih. Kang Mas Bantar Subali kok ora kontur-kontur. Kamangka. Mulai suatu Mbak menari di sini. Kesuwun ten kula lan para adik kang siki satu kali jenengan Ndara aku susahke mawon nggih. Besok piye? Lah iya, lah nek aku mau ketok nyoto komo kebo ya kebo wedok. Lah nek kowe kebo banci. Kok kebo banci mangko. Ditakoni piyong sapa iki? Kula wedi asine rupane medeni. Aja tidak. Nggih, mboten Ndara. Kula mun kapok kalih mawongan iki. Nggih, nggih. Sik. Sapa kowe, he? Wani-wanine mlebu Taman Sari Kaputren kena ana wigati apa? He? Aku Joko Mercu. Joko Mercu. Banjur Goleki Bandar Subali. Bandar Subali wis mati. Kok malah sing ngedeni kowe ta piye? Kowe iki menungsa biasa dudu jen kok malah guyu. Aku ora betah karo abang. Wonyek. Ambune petit lho apa? Bandar Subali wis mati. Pancen aku sing mateni. Buruh, Ndara. Dheweke sing mateni Kang Mas Bantar. Nggih leres Ndara. Joko Mercu sing mateni Ndara Bandar Subali Ndara. Joko Mercu. Sapa jenengmu? Aku Cinggawati bojone Kang Mas Bantar Subali Indrati. Bojone Bandar Subali. Apa kowe lagi ngerti iki yen Kang Mas Bantar Subali duwe bojo aku? Iya. Kowe kejem, kowe manungsa licik. Nyatane ora duwe dosa lan kaluputan, tega mentala kowe merjayani bojo. Apa sebabe nganti aku mateni Bandar Subali? Apa lupute bojo? Lupute bojomu Bandar Subali. Wis wani pranatan do ing praja Majapahit mongko Joko Mercu iki jagone wong Majapahit. Uwal bojoku luput lan ora nyatane kae garwa sing banget tak tresnani. Iya. Mula kowe suring kira saka papan kene aku jijik nyawaku. Jijik kekane apa? Ayo kowe sing merjayani bojoku. Wes, lunga gae kowe Joko Mercu kindang nang kene nyempet-nyempet imper-impat karo bendaraku. Lunga kowe. Bapatine bojomu rasah mbok getuni. Lho, Siponang gawe sing mbok kandhut. Mengko bapake tak gantine aku. Amit-amit jaga bayi, amit-amit jaga bayi. Ya apa Gusti Ndara apa dene amit-amit jaga bayi. kami kene to kene. Piye to? Amit-amit jaga bayi-bayine aja. Amit-amit jaga bayi. Kami kene piye? Amit-amit ku aja kene ya. Ya terus ning ndi? Kene lho. Lah metune ning ndi? Metune kok ndi? Ampun ki Ndara. Kowe arep kepek bojo aku lah kok sudi men lho ya. Gelem ya? Bagus-bagus sik akeh kaya kebo kaya. Ampun gelem Ndara. Awak tak goleki dudu tambah romo timbang karo kebo rupane wong elek njirani ngene iki Ndara.
Kebukaan ya betul ya. Gak bisa merkosa aku rumangsamu. Aku wanita apa? Ayo le topo. Gak kerasa belas Lendor. Gak kerasa belas sih. Boten. Jadi ana ngene ta ora kok gak kerasa ndelok jek. Semene jebule. Aja cilike. Gaene. Alah paling ngene geprek tur. Dasar ayu. Gusti lah pras ya Gusti lah. Bu sing kata-kata dikebul gilane wong iki ya Allah. Turutono aja tansah gawe. Kau gerak tenanan juga kowe. Ora bojo kowe kok. Duwe bojo kowe. Ora Aja mbok patutke. nyedak omrene Jinggowati. Aku pijeti. Aku ora ono sing pijet yo. Jaluk pijet. Pijuti. Remuk aku. Aku lan yo remuk. Wong ayu son lela. Saiki bojoku wis mbok percayani kowe langsung marang aku ya. Kowe becik kowe sumikira saka papan kene. Aku gelem lunga nek kowe wangsulan. Gelem ya? Aku ora gelem. Tak nutup aku. Nganti kapan tetep aku tresno marang kowe Jinggowati. Kadipaten Grati Komblang. Joko Mercu kang bakal nggawe kanthi gelar Adipati Kebo kowe. Sopo jenengmu wong ayu? Oh, tapi kula Jinggowati kula saking Grati garwanipun Kang Mas Bardhan Subali. Kok nganti keplayu-playu? Nanging saturipun panjenengan Ki ajar pangger saka gambir sekali. Kok nganti keplayu-playu? dipun oyak-oyak pawongan asmanipun Joko Mercu badhe kepek bojo kalih kula padha. Joko Mercu. Joko Mercu pawonganipun kados kebo wonten sumune. Iya.
perkara Joko Mercu aku sing tanggung jawab. Bapak sakit nulungi. Aduh, padahal kula Arep babaran kok. Pakulitane kuning. Sopo kowe jenengmu? Urung dijeneng. Ah, gampang mengko tak paringi jeneng yo. Kene. kados pundi putra. Putramu miyos kakung. Putra kula miyos kakung. Banjur diparingi jimat asma sapa? Injih Bapak. Sarehne ing papan mriki Bapak ajar pamungker ingkang saged mitulungi kula ken kula babaran. Pramila asmanipun anak kula pasrahaken dumateng Bapak ajar pamungker. Kaya ngono tak paringi jimat asma Joko Umbal. Dolan ora ngerti wayang. Alah ya wis ben malah segaku utuh ae. Ya aja kaya ngono. Nek ora diurusi perkara mangane. Iki opo? Kene lho. Barang, Mbak. Ini. Arep mangan sih, Mbak. Mangan sekono sapa? Lah aku lho urung mangan. Lu mangan belah. Masak kok ora to, Mbak? Ora masak. Ora masak. Jabang bayi. Ora dimasak kok ya ora mbok pangan kok kon masak. Kapangan iki ngeleh weteng kok. Mbak. Sen segane. Lah piye kenteni kowe ora mangan-mangan kok nak mambu dadi tak pangan pisan. Lah wong dolan kok ora dinehi sego. Lah kowe iki Iwak-iwak piye? mau tak bodoke. Foto apa? Daging Daging. tak jaluk kene. Jol sapa? Lho. Iya. Ya ora ngerti ora kudu mangan. Salah sampean Sapa ngendi mau? dolan. Alah. Aku wis ora betah ning omah, Mbak. Sebabe Sepen aku iki. Lah kok kesepen. Lho iya no. Ning jero omah iki sine wong tuwek-tuwek. Lah nek ora mung arep lakon. Karepku ki ana sing bocah enom to. Lah nek ana canom ya kancamu jan mulih. Lah nek pisan pindho iki ora Lah apa-apa. gentenan. Lah nek terus dolan ning nggonku apa ya ora kepenak karo wong tuane to. Lah terus karmu piye? Karepku aku ya gawekno adi ben ono kancane. Ya ben ono kancane Kok setajam. gawe tadi sapa? Mbak Wedar Oh, malah. sembrono. aku mbok kongkon gawe adimu Iya no, Mbak. karo si Mbak Wedo. Iya. Wis ora kuat. Lho kok ora kuat Kamu lho. kula wis ora iso apa-apa. Ajar sapa? Rek tuwek wis ora kuat ngono. Jane iki Ini yo. kondo apa to kowe iki tak rungokne teko mburi. Aku gawekno adi. Piye? Gawekno adi. Lah kok ora ngerti nek mbokmu ki ora duwe bojo rumangsamu adi iki metu teko irung apa teko kuping ngono apa piye? Jadi nek ora duwe bojo iki ora iso gawe Ya adi. ora iso. Ah, sampean lu ngapusi. Kok iso ngapain? Tetanggae tan kali kae. Ah, Ora duwe bojo kok duwe anak. kae ngono nek rambah. Ora ya yo. Kae kosot, mbokmu bukan kosot koyo wedhus. Ya kan ora ben koyo pedhot kesat-kesot iki. Nanti anak iki. Sanane jalukane. Sampean turuti apa ora? Ora. Nek sampean ora gelem nuruti aku njaluk adi, teni. Iya to le, pripun iki ta? Diteni kok aku ora muleh. Jaluk Ben tambah romo terus aku. Jaluk sandangan sing apik. Jaluk kelambi tak tokne. Gawekne adi, Mbak. Gampang. Wong loro. Ari-arine umbaran nalika lahir kok si menunggu. Tak simpen ning kendel. Tak tutup cekep. Dipangan tikus. Ora mau tak tutup cekep, pokoke ngerti cekep apa ora. Aku njaluk adi malah do ngremu dhewe. Wis go meneng ae iki jalukmu angel. Ndak mlebu karo sembaranang. Kabeh iki jaluk aku. Sembaranang wis mlebu. Lah balanan wis mlebu ngapano? Gawe adi ngono. Rumangsamu penak
Lah kok melilik terus? Ya nangis kok lek. Ora iso ora gede-gede kok. Langsung golekan. Oh iya. Mah kecilian Mbah. Lah kok kecilian piye? Lah kowe iki lemane ya cilik ora. Ini ki nek tak jamat dong ngisi-ngisine aku. Lho kok ngisi? Lho jono, kalau Joko Ubaran gawa adine ngalor ngidul. Lah ini ki nek ngompol. Saline. Moh. Nek njaluk mie. Mie kowe. Aku ki lanang. Ah susumu gede no. Lah gedhi wong lanang. Lah karepmu apa nek? Delok sing gedhi ya. Golekne susu sapi. Sing gedhi, Mbah. Saku yo saku. Jadi bergampang gue ajak dolanan. Gege. Ya Gusti banyu iki. Budak banyu gege. Ben beli gege. Kuwi ngono bayi ya yo. Kamananekmu ya. Lho bayo sampean cengkiwing. Kowe mau njalukmu gede to? Gede. Ah, tontonane gede. Oh, kontol. Tonton iso gede. Nah, dene kuwi nonton-nonton. Dikeki Nek dintol ake gede. yo, jare kecilian. Kecilikan to yo. Kalau kuwi tak jak omongan ki iso. Oh, iso Jak dijak dolan omongan. iki yo iso jak Jak dolan. dolan. Lah cilik iki ora iso. Rono. Yo iki rono. Iso ngene iki. Nah. Nah. Anakane pasar tambah romo. Kok pasar tambah romo? Piye to? Yo. Iki jak cilik sampean brete. Lah kowe iki lho ora rasake. Bae iki wis ora dengkek. Ora apa-apa. Jane gendong iki dengkek kumat iki. Alah dhewe ora perkara. Iki apa nek api yo? Ora apa. Aja rusak api asline mogol kowe. Api yo. Aja. Apa nek ku sawang lampu? Apa? Lampu lagi iki lho ning kene ya. Heeh. Yo ta, lampune aki. Kelip-kelip yo. Kelip pancen Api. Lah iki sapa? Bingung. Aku mbakmu kakung. Mbak kakung. Mbak lanang. Lah dok sing gendong kowe. Mbak wedok. Sing pino sing jindung aku. Ah sing gendong kowe ya. Lah saya sapa? Aku biyong. Biyong. Biyo ngerti ta ora? Ora ngerti. Biyong iki ibu. Ibu ya ora ngerti. Ibu iki apa? Ibu iki mama. Mama ya ora ngerti. Ora ngerti. Bundas. Bunda. Iya, Bapak Bundas pokoknya. Lah kowe sapa? Kakang Baran. Kakang lembaran. Kakang Baran. Simba lanang. Lanang. Mbak Putri. Bauti. Biyo Bundas. Kakang lembaran. Lah aku sapa? Ayo. Enggak. Mulai nek. Ora Ora ke. Lah, Anu sayo. Jare diwenehi Nah jenenge ya sampean sing gawe. Nah aku kan Mbak aku sapa, Mbak? Gawekno wong loro, Mbah. Kowe tak jenakno Joko Puja. anak kula kalih nggih. Ayo dolanan. Dolanan. Jaran-jaranan. Ayo jaran-jaran ini kene kan. Aja ayo sama jaranan. Lah sing dadi jaran sapa? Iya, Pak. Simba. Simba dadi jaran kene. Ayo. Ayo jaran. Ayo jaran, Mbak. Ayo tupai wong loro. Tupai. Ayo kan. Ayo tupai nang lho. Aduh ya ora kuat. Aku jalan lanang kowe jalan wedok. Jaran-jaranan. Aku seneng wis duwe adi. Kok coklek balung. Ora. Iki mau Apa bal-balan, Pak? Babalan aja. Mar loro jaran. Bosan wis manggu. Ini wae ngene. Jan. Mengko tajak dolanan ameng. Sadurunge kowe tajak dolanan kowe mangan bisa. Mangan. Ya mengko nek parap lagi tajak metu dolanan. Sakwise aku mangan. Tajak dolan bapak. Dolanan ya, Kak? Yo. Ayo, Numpak ayo kan, mangan. Ngono kowe dhewe. Numpak apa, numpak apa? Modong-modong. Numpak pesawat ya nyai. Ki manse. Kok di aku. Yo. Biyong ya. Iya. Mangan. Mangan ya. gendong nek. Kamu mangan dolanan. Dolanan. Modong-modong. Ayo. Gendong. Gendong nek. Ayo gendong aku segede gendong. Kok senengane gendong wae. Ayo. Carane piye carane? Carane ngene. Ngene. Yo. Iya. Bapak malai. Gua. Wah. Ayo. Mbah, matur nuwun dereng sampean iki nuruti. Aku njaluk adi sampean yo turuti. Yo gene aku nganti njaluk adi, Mbah.
Sebabe apa? Mergo dina iki aku arep lunga nang Kutaraja. Negara gede. Iya, yen aku lunga, mengko Simbah iki ana kancane enom. Bojone Joko Pujan, ya to. Nah, nek kowe lunga ning negara gede, rupamu kok bagus kaya ngene iki. Ora ngarahke entuk pegawean. Sampeyan ku aneh-aneh. Rupa bagus ora entuk gawean, yo malah gampang kok. Mergo apa? Gegere negara gede. Kowe golek wong sing diwedeni karo wong. Negara gedhe iki golek sing diwedeni karo Sing wong. diwedeni karo Iki wong. gampang golek gawean. Ngono wae, Mbak. Aku manut sampean. Bakune aku entuk gawean ana ing Kutaraja. Ngono. Iya. Tak dandani ben diwedeni wong. Ngono, ayo. Bah. Dari aku kok dandani. Bubaran. Yen kowe kepengin ngerti wujudmu saiki, iya baru gelek. Aku ora ngandel belas. Wujudku kok gegirisi kaya ngene iki to, Mbah. Kowe ngarep aku wis kandha, kowe bakal ditemu wong nanging kowe ya bakal diwedeni wong. Ngono, Mbah. Kowe njujuka ning Kadipaten Granti, Iya, iya. njujuka ning Pamargi Putri. Ya. Yen pancen ngono, Mbah, njaluk pamit, Mbah. Diajeng ilang sari. Sliramu wis cedhak marang Kang Mbok, wanci sore kaya ngene. Tenane aku pengen mangerteni piye to isine atimu. Bareng aku lan sliramu iki diwaya dene Kang Mas. Kebo marjo. Kang Mbok niramu ati. Sinaosu to kula menika dipun wayu kaliyan ing kasunyatanipun kula menika boten gadhahi raos kaliyan kapura menika dadosake bagomo kabesar kula jalaran anggen kula tresno dhateng penyakit dalipun pondhes kunci lan piyambak terus banget ya Yai. Muga-muga anggonmu matur marang Kang Mbok pitutus saka atimu kang tulus. Mergo apa? Jeneng wong urip diwayah kuwi loro-lorone sewu dadi siji. Yen awan ditanding rupa, yen bengi tansah ditanding rasa. Ora ngono to. Ini kasunyatanipun Kang Mas Muhammad. Kok boten Salim sik. Keboe kok kemenye. Sapa sing ora seneng? Najan to wujud gegirisi. Duweni bojo loro ya ayu-ayu. Ora trimo ayu ning suprayu. Sing siji lencir kuning. Wokonge tipis nanging enak rasane. Lah sing siji. Siji mlebu. Wokonge kaya cikakan wajah. Lah enak napa, Mbok? Dadi nek bengi aku milih karo bojo sing lemu. Ngoten. Nek rino aku milih karo bojo sing kuru. Panjenengan menika jahat kalih kula purek-purek. Lah pun kados ngaten kok. Ora usah purek. Awan lo wanci panas. Lah kok aku sing dibagi awan aku iki bojo tuwa kok malah sing kok tiwake to Kang. Ngene iki lho wong lanang semene iki do kepengin karo aku. Sing bagus-bagus e ora iso wayah. Atase panjenengan. Iya. Jejere kebo. Rupane wis ranggadeg nanging ya bojone loro. Jane aku ya kepepet kok Kang Mas. Kok kepepete manggon ngendi cahayu? Kadang panjenengan lupa
dunyane ora wonge ya. Ya nggih Kang Mas. Lho, rene donya sing digoleki enak lan kepenak. Ora apa-apa bojone Allah, sing penting uripe mulya. Ora usah kok tiru, Bu. Bojo kaya ngene iki aja tiru ya. Ora apa-apa pinuju. Allah mboten napa-napa Kang. Iya. Pendak kula lan penjana lati kalian Kang Mas. Iya. Cuwet. Tapunipun kedah dipateni. Panjenengan bayangke Aliando. Cacep pinter kamu tidak penjangke kados ngaten. Ya jeng nilam lati lan kowe nilam sari. Nggih. Pun kakang kangen pengen kok ladeni, pengen kok peteki wong loro, pengen kok keloni. Pengen kula ladoni. Iya. Aku lho mboten purun. Alah kemenyekan Sapripun panjenengan beda-bedake kula? Aku lho cilik. Aku iki mau bubar leren ke pasar Mbak Romo. Ajeng apa? Aku bar jamu bebek ndok bebek. Ndok bebek mriku to? Aku jamu ndok bebek telu. Mula aku njaluk ladeni. Saya Iya. Pripun? Saiki mau berjamu. Polahe ra kaya apa wong ora jamu ae. Kanggo pola iki ra karuan diwolak-walik iso. Iya, kowe iki kok iso. Pripun? Seneng aku ancen yo wolak-walik. Gelem ya? Boten. Aku ladeni. Benjam mriko napa kasupen? Iya. Kalau dalu lak nggih sampun kula ladosi. Di apa Cahayu? Nek dalu kapura nggih sampun tanduk. Aku kok lali. Tanduke niki ping 8. Piye? Ping 8. Tanduke ping 8, Mbak. Ping 8. Kurang ajar kowe yo. Ya pripun? Jewer aja kuping sing asli ya. Salahe. Aku bojomu tuwa wae ora tau ping 8. Nek ana sing nom sing mung ora jadi ping 8 yo. Kowe pengen ping piro ayo tak ladeni ning kene. Ayo. Wong tuwa ing rumah sari tuane. Wong tuwa aja nganti ping 8. Ping pindho wis repok kowe iso. Ya apa sebabe kok kalih kula tanduk kan. Piye Ci? Mergo kula tasih nom. Sing kok seroso. Wong kami apa sing ngarai? Mingin-mingini wong. Wis. Aku pengen kok ladeni. Boten. Aku ladeni. Meneh aku ra sudi. Dojo kok ngene gelem duwe moh kelon. Ayo yo no. Kowe njaluk aijolno piye? Kelon kok terus. Apa ora pegel? Ora, aku bar jamu kok. Lah kula niki nggih pegel. Mau bengi ya rumah saku urung kelon karo kowe. Sampun lho. Rumah saku kowe urung ladeni ya. Kang Mas, kapura sampun tanduk ping 8. Pedha matos. Iya. Ngantos abang gedhe. Opone iku kok omong kok anggen ngawur. Sabar ya, Cuk. Sabar ya, Cuk. Ya, kurang ajar. Iki ki aja ulek-ulek. Entok kowe joli klolos-klus. Nek ngantek beko piye? Entok tenjani kok rewel. Kowe gelem apa ora? Boten. Iki mang ning ndi lek sing sitok iki, Mas? Kalau teng wingking, pun wingking. Kowe gelem apa ora? Apa kowe? Sugih tekel Gondowali. Lacikan nekat dipatan dari Gembari karang pedang. Jon. Nanti aku ani ngembar kaustan. Sak kenane sing ngembari dudu aku ning kowe. Aja ngau tak jebol waktu lho.
Ajeng betulan oyai.